ngimpi. Ah ben seneng kok. Oh, senenge mung nanggon ngimpi. Nek nyoto ora seneng. Aisane. Oh mula kathokmu teles kae ngimpi karo Tatin. Kae bar dikumbah. Angang. Kasih, ayo yuk. Ah, tolong nyanyi. Nomor. Do bali ning gone dhewe-dhewe. Ya. Jame wis jam 1 tak kira nek setengah 1. Ya jebul melandang. Ha iya. Wis ya, Mbah. Eje matur suwun. Lenggah sing sekeca, anggong napase ngunjuk. Ya. Ya iki no. Seneng aku iki marai sehat. Ya. Iki khusus go cathak. Malah keneng meneh aku ora. Sikro beda lumampaan pirama. Kata kabur binti nyamuk
Anggraina panalingane ana majaring ratri. Dinenggak jangganira kapisanan. Pripun Kakang Mremban? Kok ketingal cawus guwayanipun? Lole kenthos lalu gembel manyor-manyor duk neng dungkul wana dadi alas. Alas dadi wana. Dewate, pripun? Napa niki pancen durung pestine napa pancen kudu dadi pacobaning Begawan Durna? Liripun pripun sampeyan ngendika kaya ngoten? Nalika semanten kula pun sowan wonten ing Datra Negaring Pancala. Matur menapa wontenipun dhateng nata ing Pancala inggih menika Prabu Drupada. Jebul pinanggihipun boten nalindra ing Pancala ingkang paring dawuh kaliyan ing Raka ing Sokalima. Namung nalika semanten sanata Prabu Pancala nimbali dhateng atmajanipun inggih menika pun calon bojo kula pun para Sri Kandi. Nyatanipun Sri Kandi nggadahi pepanggil reruba. Pepanggil ruba pripun Kakang Mremban? Sinten kemawon watun saged mbangun Taman Marokaca ing nalika semanten risak bubrah slangkrah boten kanten-kanten wujudanipun. Karana pangamuhan sanata Prabu Jungka Martyada nalika semana menawi saged ndandosi Taman Marokaca wangsul pulih kados wingi uni. Mboten wonten godhongipun ingkang gogrok setunggal. Miwah mboten wonten pangipun weksa ingkang tugel. Menika badhe dipun ladosi dening pun Wara Sri Kandi. Kakang Mremban, pripun, Dik? Sampeyan niku pendhita buntas kawruhe. Sidik paningalih. Sampeyan niku pendhita pinter tur kondang monyor-monyor. Menawi namung nyidikara wujuding Taman Marokaca kula kinten sampeyan badhe mboten badhe ketelasan pamanggih. Tuwin kula kinten panjenengan saged kasembadan nyidikara Taman Marokaca wangsul pulih kados wingi uni. Mriko mboten bab ingkang gampil, nek pancen dudu bab sing gampang. Nek cara kula sampeyan kudu mangesti Mahasing Asamun. Yen perlu tapa brata nyuwun wenganing Jawata supaya kelakon sampeyan dandani Taman Marokaca. Nek sampeyan iso mbangun Taman Marokaca kelakon sampeyan borong-borong Sri Kandi. Lole kenthos walu gembol manyor-manyor. Nggih, nek pancen kaya ngoten, niki dadi tanggung jawab kula. Kula tak manjing wana sedhela. Kula tak golek papan sepi sepen supaya bisa Mahasing Asamun konjuk kersaning Jawata. Ngoten Kakang Mremban. Mangenteni tapel wates negaring Pancala. Sapurnane anggen kula nglampahi tapa kula kinten kula saged bangun Taman Marokaca. Kelakon menjaga kula mboyong Wara Sri Kandi Dipati. Nggih, Kakang Mremban atos-atos.
Kalingga Pura dumunung ana ing tlatah Sabrak. Sinten ngramadaning negaring Kalingga Pura menika ta warnane Nalindra gagap piteksa Godhek wok simbar jojo turta kasinungan kasekten linangkung bebasan dinata mendal jenara menter tinumbak bengkung sinutuk utung jejuluk sanata Prabu Supala. Risat lenggah madaning dampar sineba ingkang rayi nenggih satriya bagus branyak pasemone ingkang kekasih Raden Supali miwadaten kantun pepatih negaring Kalingga Patih Mandarmaya. Risat Joko Sanata katingal kodheng sutaninggalih krana menggalaken ingkang rayi Raden Supali anggenipun anggadhahi lagak lagu lan lagian beneh kelanaran dat ingkang sampun bila sigara tinimbalan sowan ngersaning Sanata Prabu Supala arsa tinimbalan apa to kang dadi darunane mangkono siga ngrukmeng daya Sanata Prabu Supala paring pangandikan kelawan ingkang rayi Raden Supali dadya kumangono jiling pangandika ing dering kababaring lesan
mangkya darajating praja kawuryan wus sunyaruri Aurora mangrehing ukara
tanpa palupi ati lar silastuti so no sarjana kelu kalulun kala tidha didem tandhaning dumati handayeng retining karuban rubeda om jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat adikku kadangipun Kakang wong bagus wong jronet Supali wonten timbalan ngadhawuh menapa Koko Prabu miji dhateng wiswanipun ingkang rayipun Supali mesti wae kaget kang dadi atimu pun Kakang nimbali kelawan suwaning sira Yayi Mangarsama ana ing negaring Kalingga bebasan sinambring gelap lepat tinubruka sima tuna anggen kula ngabiyantur ngasa paduka Kanjeng Koko Prabu kaget sotaning manahipun ingkang rayipun Supali menawi samangke kula badhe nampi kewajiban ingkang awrat tumunten kadhawuhana ingkang rayi mboten badhe suwala mugi pareng ambabaron ingkang sejati dhateng ingkang rayipun Supali Yayi wonten dawuh ngerti yo isen-isening negara ing Kalingga pura kuwi mung pun Kakang lawan Siadi. Mula yen to nganti lagak lagu-laguaning Siadi kuwi beda kelawan adat ingkang wis mesti wae gawe goreh rungeh penggalipun Kakang. Mongko ndak mespadake pirang-pirang dina iki Siadi kaya beda kelawan adat ingkang wis. Mula Yayi, aja sangga runggi, aja walang ati jroning penggalihmu. Maragake matura marang kadangmu Supala. Apa to sejatine ingkang ginebeng jroning penggaling sira Yayi kadangku Supali. Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah padana. Upamiya kula mboten badhe matur kados pundi. Yen to pancen Siadi ora kersa matur lawan pun Kakang, tegese antaraning Supala lan Supali dina iki wis ana lete tegese wis ana kang ora prayoga. Inggih. Mula Kang Sangga kuwi Yayi. Ora usah dadak bingung lan ora usah dadak wedi yen to pancen Siadi darbi gegayuhan pun Kakang kang bakal mbantu kelawan apa kang dadi kersaning Siadi nanging yen to Siadi ora gelem matur lawan pun Kakang ya wis ora dadi perkara lan ora dadi sabab ning sing luwih wigati pun Kakang wis ndangu kelawan Siadi dadi yen ana bobol borot ing lelakon iki dudu perkaraning Supala inggih nyuwun pangapunten. Menapa estu Koko Prabu mboten badhe duka menawi ingkang rayi munjuk atur. Supali, wonten dawuh. Yen Siadi darbi perkara kuwi pun Kakang ya melu ngrasakake. Yen Siadi darbi pepinginan, kuwi wajibe Kadang Werda nuruti marang pepingiнаning Kadang Taruna. Nggih, malih-malih menapa menawi sampun kelilan ingkang rayi munjuk atur samadya Kanjeng Koko Prabu estunipun kula menika mboten gadhah pepikiran menapa jer kamukten derajat pangkat kadonyan. Ingkang kula tampi saking Maduka Gusti kula, Kakang Prabu Supala menika sampun mboten kirang-kirang. Namung kemawon kula menika rumaos sampun dungkap titi wancinipun. Tegesipun kula menika wujudipun priya. Mongko lumampahing gesang inggih menika wujuding priya menika menawi samangke sampun dungkap titi wancinipun kedah mengku satunggiling garwa tegesipun kedah wonten wanita ingkang minangka tetimbanganipun ingkang rayipun Supali. Siadi pengin rabi inggih
yen pancen Siadi kepengin garwa sawijining wanita mara kaki matura. Wanita ngendi dadi woting atimu? Yen pancen kuwi putra Nalindra ngendi? Yen pancen kuwi putraning Brahmana, Brahmana sapa? Mula matur marang pun Kakang. Yen pancen miturut pitunganing pun Kakang kuwi pantes landrep minangka jatuh kramaning Siadi, pun Kakang ora bakal wegah ndodhok korine nginang gambir lan suruhe. Nggih, mboten wonten ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ingkang ngerayi pun Supali kejawi. Mboten sami kejawi namung putri ing tanah Jawi, putri ing Pancala. Atmajanipun sinuwun Prabu Drupada inggih menika pun Dewi Wara Srikandhi Koko Prabu. Leng-leng ing driya mangungkung ganduan rimang lir lena tanpa kanin. Yen tan tulusa amangku Sang Dyah Utama Nalindra muda wuwuse angrerepa Nalindra muda wuwuse angrerepa jagat upadre jagat pangestungkul tumaratap penggaling pun Kakang bareng sira yayatur yen to wanita ingkang gumana musik ana ing penggaling Siadi ya kuwi putring Pancala Wara Srikandhi. Yayi yen Siadi isih kepengin dituturi karo wong tuwa marata goleka wong wadon liyane sebab dina samengko Wara Srikandhi lagi dadi kembang pocapaning para Nalindra, para satriya, para brahmana, ora ngomongake wong kang duwe derajat pangkat nadan paribasane wong loro saudon telu saurupan jalma wanan saumpamane kabeh kepi lan kumajen kepengin nyedhi marang sekaring kedaton Pancala. Mula Yayi aja nganti dadi dardah sarta pun Kakang ora kepengin kelangan kelawan Kadang Taruna. Siadi ndak jaluk piliyana sarta milya wong wadon liyane Wara Srikandhi. Yen liyane Wara Srikandhi pun Kakang bakal jumangkah nglamar, nanging yen Wara Srikandhi yen ana bobol broting lakon pun Kakang ora cawe-cawe perkara iki. Supali Samar pamoring sukma sinukmaya pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Nun mapunten estunipun kula sampun mangertos kados menapa panjenenganipun Koko Prabu Supala anggenipun sampun nampi dhateng aturipun ing rayipun Supali babagan wanita ingkang sampun dados woting manah kula Koko Prabu mboten menapa-menapa. Kula kedah saged nglenggahi tembung opor bebek tegese mentas awake dhewek. Kula mboten badhe njagakaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Supala. Miwah kula mboten badhe nyuwun pambiyantunipun Koko Prabu Supala moncer-moncere wong lanang menika menawi nggayuh putri mongko tanpa dipun biyantu dhateng sinten-sinten. Menika ateges dados pemarming manahipun ing rayipun Supali. Koko Prabu lenggah sekeca kula nyuwun pamit kula piyambake badhe nggayuh Wara Srikandhi. Supali! Wah, ta. Wah. Pancen wong sing wis kedunungan rasa seneng, rasa sengsem kuwi upama dielekake. Kaya dene wong nyumet geni ingkang mubal babal ora iso disirep. Iki kepareng paduka hebate. Wonten dawuh sinun. Ketapno para wadyabala memanuki lakuning Supali nggone prapting negara ing Pancala. Yen pancen niyate Supali bakal mboyong Wara Srikandhi, aku percaya mesti ora metu dalan sing prayoga. Mesti Supali mung bakal nyidra lan Wara Srikandhi. Mula tiling-tilingna karnamu. Yen wong Pancala padha aluk ana maling kecekel, biyuk ana bathang sayuta. Nah yen wong Pancala kawulane padha aluk putri Pancala ilang. Nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung ora sandadak gawe geger negara ing Pancala. Ngestaken dawuh sinten.
Lengleng ing driya mangungkung ganduan rimang leleno oh leleno tanpa maning enjing bidal kumara saking jroning praja kung ingkang Balakuswa Prabu Sananira oh Gusti Pati keparenga ing abdi tumenggungan Cemadung dawuh wonten menapa dene paduka ngawi sangganing Prawadyabala ing Kalingga-pura Gusti Pati kula Cemadung dawuh. Wonten menapa dene paduka ngawi sangganing Prawadyabala putra Gusti Pati kula Cemadung dawuh. Lah dalah Gusti Pati kula Cemadung dawuh. Kula pun dikya santap dalu Cemadung dawuh Gusti Pati. Nadyan kula pun dikya kala dar wengi Cemadung dawuh Gusti Pati. Parang Mbak Barana ingkang sejati Wadyabala Kalingga. Nggih wonten dawuh, dawuh. Gustimu Raden Supali minglar saka negara ing Kalingga. Nuruti marang krenteking ati dianggarwa marang putring Pancala Wara Srikandi. Dawing Sang Prabu Supala nalindring Kalingga. Dina samengko kuwi kinen memanuki lakuning Gustimu Raden Supali. Merga saka pitunganing sanata Prabu Supala kadange taruna Raden Supali ora bakal nglamar Wara Srikandi metu dalan ingkang prayoga mesti bakal tumindak sing ora sak mestine. Mula laku dedemitan ana ing tapel wates negara ing Pancala. Yen pancen ana kang padha aluk yen to ana maling kecekel Pancala biyu ana Bathang Sayuta. Nang yen wong-wong Pancala padha aluk ana putri ilang saka negara ing Pancala. Nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali marang negara ing Kalingga. Lajeng pangkatipun Wadyabala mbenjang menapa? Pangkatipun Wadyabala mbenjang menapa? Siagakna Wadyabala putra patang perancas sak panakari pisan. Titianing para buta sumerek maming dialadal-adal Singa Barung
Srenggala lan sak piturute. Bokor wadah balung. Piring wadah sego. Mangkok wadah rundi. Kabeh cawisna aja nganti ana ing kecir. Budal dina iki non ngestakaken dawuh Gusti Pati. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung Lah kok dadi kaya ngene pepalang ingkang kudu tak sandhang. Mestine kekarepanku bloko marang Kakang Prabu Supala.
supaya entuk sabiyantuning Kakang Prabu Supala. Nanging malah sayektine bakal mepalangi kareping Supali ya. Pancen tresna kuwi abot. Tresna kuwi kudu mbudidaya dhewe. Sri Kandi, aku ingkang gandrung kawan kowe ayo ora Sri Kandi ayo tak boyong marang negara ing Kalingga. Ewadene kowe ora gelem tak boyong, sarta kowe ora gelem ngladeni karang Supali. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung ngopo wae pepalange. Mesti bakal tak trenggalangi legane atiku. Pantepasulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur gelar pandahan moncar non lir kekonang surem sorotetan padang Kakang Semar kula wonten dawuh Ndara Mula garing pitu apa dene Bagong. Wonten dawuh Den, wonten dawuh Ndara. Wonten pangandika ingkang dawuh Den. Ngerti yo. Nggonku sowan ngersak ning Kanjeng Hyang Saptawarga. Sayekti mun nyuwun daya timbul kekuatan Kakang Semar. Nggonku bakal sowan ning negoring Pancala. Lah, Pancala enten apa? Kok sampeyan dadak nyuwun kekiyatanipun ingkang eyang ing Saptawarga?
Gajeke Pancala ayem tentrem. Niki kersane pripun? Ngertiya. Yen to wektu dina iki kondhang ngumandhang jagat nganti keberbeken marang ngumandhanging lelakon ing Pancala. Ya kuwi puturing Pancalat majaning Praman Prabu Drupada. Yayi Wara Sri Kandi ingkang kakarya hujating wong sak jagat. Mula kuwatir rasaning atiku Kakang Semar yen to nganti ana apa-apa ing tumanduka ning negara Pancala. Dadi kewajibaning Arjuna nggone bakal melu gawe tentrem negara ing Pancala Kakang Badranaya. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani tresnya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti niku apik niku becik nek ngonten ampun nganti kesuwen monggo Gusti kula dherekaken sowan wonten negaring Pancala Kakang Semar anak mojo ning Kengkeri Kakang Badranaya Pratara Sang Arjuna semuanya kang manungsan
Niat langening kalanggiwana gelar pandhan muncar Tinon lir kekonang surem sorotetan badang Anak Prabu Ndorowati ih wonten timbalan paman menapa dene anak Prabu Mandura ya wonten dawuh menapa paman ngantos tumeka titik lenggan sak mangke teka dereng wonten sowanipun inggih menika pun Begawan Durna anggenipun sampun nampi aturipun anak kula pun Wara Sri Kandi nggadahi pepanggil reruba supados sak mangke Begawan Durna saged kelampan inggih menika mengku garwa dhateng atmaja kula nanging ngantos tumeka rika lenggan sak mangke teka dereng wonten kabar kawusananipun menika miturut anak Prabu kekalih kados pundi menapa kedah kula tindakaken nggih nggih paman kula pitados bilih Begawan Durna menika nuwun sewu mboten pandhita ing ngenteng-entengan kemawon menika sanes nanging Begawan Durna menika pandhita ingkang pinter ingkang wasesa ingkang kasinungan kasekten linangkung kula kinten dinten sakmangke mbok menawi dereng purna anggenipun Mahsing Asamun nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurping Dat supados kasembadan anyeti dhateng putra ing Pancala atmajanipun Paman Drupada inggih menika pun Yayi Wara Sri Kandi mbok menawi mboten dangu malih Begawan Durna tuwunten badhe sowan negaring Pancala paman gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Ndara tasih pangandikaning nata ing Ndorowati ing lumampalun lan minggah madaning datul inggih pandhita ing Sukalima Begawan Durna karya cingkak kang samya mulat pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone miyang galihing kangkung Begawan Durna oh inggih kula ingkang sowan Rama wis ora usah dadak kowe nyebut ing kaya nalika kowe sowan mau nanging sing wigati yen to sira Begawan Durna kelakon bangun taman Maerakaca bali pulih kaya wingi jumbuh kan apa dadi panjaluke anakku Wara Sri Kandi anakku boyongan marang Sukalima oh inggih ngestaken dawuh menawi tula mekaten kula nyuwun wekdal sawetawis panggihan kan ingkang putra wonten salebeting taman mangsa Baranga Begawan Durna oh inggih ngestaken dawuh sinuwun Anodya Yutama ngambararum sang kusuma ngambararum sang kusuma on sewu Premban sarawu maduka apa Premban kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk oh iya Wara Sri Kandi tak tampa pangestu tampanana ya Sri Kandi kula pun ninggal jimat paripin dayan ana ing kasantosan
Kados pundi Mrembahan menapa paduka saged suwing sagah ndandosi bangun Taman Marakaca. Oh, aja mbok sepelekke Begawan Durna. Pendhita Durna ki dudu pendhita wong loro saudon terus saurupan. Nek nganti aku ora kelakon bangun candhi kala kene nyutuk karepake. Oh, trima aku ora kelakon mboyong kelawan kowe ora apa-apa Wara Srikandhi. Nanging yen Taman Marakaca iki mengko kelakon tak bangun jumbuh kelawan kekarepanmu. Kowe aja selak, kowe aja kumbi, kowe aja endo kelawan kanyatan ya Wara Srikandhi. Tata laruta saking kutha Sang Kurakala. Yen amutasa Sang Sri sigra tingkem kang netra Begawan Durna. Nalika semanten ngrapal mantram sakti, wong salwangsul rinapal mantram sakti ingkang medal saking tutuing pandhita ing Sukalima niki Sang Begawan Durna. Parandene sak mangke ora ana perbawa apa-apa ing tumanduk wonten ing Taman Marakaca. Satemah tasih katingal bubrah slangkrah wujuding taman kagyat kadrawekasan Sang Tapa Begawan Durna wau. Sama-sama ya. Ada kata siapa? Asap pasca sama. Kados pundi apa Mrembahan? Nyatanipun Taman Marakaca tasih ketingal bibrah kados mekaten. Tegesipun gagar wikar anggen maduka ndandosi taman. Kula nyuwun kanthi sanget Bapak Mrembahan murungaken anggenipun badhe ambaya Wara Srikandhi. Lole kenthos tumbal manjar-manjar. Nek tunggal. Srikandhi, wonten maring adhawuh. Syukur yen to kaya mengkono apa dikawatiraké dening wong atuhamu ora kelakon. Nanging lelakon iki ora mung tekan semene. Monggo Prabu kasinggihan, mula sing mrayitna ngati-ati. Aja gumampang ngrampungi lelakon iki kanthi caramu dhewe. Nanging apa ngembok aturake marang Begawan Durna mau sayekti wis akeh wis padha mireng. Ora semene wis akeh para raja Narpati bakal nyoba ndandani Taman Marakaca. Inggih, ngestaken dawuh kula badhe prayitna ngatos-atos Kang Prabu. Kang Prabu nggih. Gandeng wancinipun sampun surup kados mekaten monggo wangsul wonten patengganipun piyambak-piyambak. Yo, ayo bali ning pakuwane dhewe-dhewe Kresna. Bang wangaruna katinetraning angga rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kung lir wuwu sing pene panca ora kaya nalika semanten wis ngancik sandya kala tegese wis ngancik wanci ratri Sanata ing Mandura Prabu Baladewa sigra manjing pakuwon Nata Ndrawati sigra manjing pakuwon kocap lampahing Raden Supali. Pancen tak angkah tekaku ning Pancala Wanci Ratri.
Upama to aku nglamar kanthi apik-apik becik-becik mesti kalah karo Nalindra. Nalindra ingkang akeh padha nglamar marang para Srikandhi. Ning pancen wis dadi niat ing Supali. Srikandhi bakal tak colong. Nanging bareng aku tekan ana ing papan negara ing Pancala lah kok bingung-bingeleng rasaku. Pakuwon tukul nganti kaya jamur barat ing mangsa rendheng. Akeh ing pakuwon para raja-raja. Lah iki nek nganti klelu nggonku mlebu mongko iki papaning Nalindra. Apa ora kojur aku ne wis ben tekadku luwung boyo tekaning pati tinimbang aku ora kelakon boyong wara Srikandhi. Kanjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung larak apa to mlebu jroning pakuwon kleru pakuwoning Nalindra nedeng sare monggo bareng taos padake lah kok ngidapi-dapi temen sarewe kok nggawa pusaka murup sak obor bidore lah dalah kleru nggonku mlebu jroning pakuwon ya gandeng Supali prapta ning negara Pancala tanpa nggawa wadyabala luwe-luwe aku ora nggawa pusaka apa wae. Bebasan nggonku prapta ning Pancala mau mung lawaran badan sepata. Aja alok kelangan sinuwun, aku nyuwun ngambil pusakamu tak nggone daya kekuatan nggonku bakal mboyong para Srikandhi sinuwun. Loh, weh, maling! Wah, andalah! Wah, strayoli binatang maneswaning jajalan surtaning bawana. Ana manungsa sing mlebu ning pakuwoning nata Mandura Prabu Baladewa. Kresna, terus jemena wedane ngendi? Kok kados dene lare alit bengok-bengok Kresna. Wah, ora nyono babar pisan. Lah kok dadi pakuwonku klebon menungsa. Lho, klebon menungsa dos pundi? Ana menungsa sing mlebu ning pakuwane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku lagi nedenge sare, mangku Kyai Alugara. Lah kok dadi pusakaku ilang. Lho, nek ngono wonten durat mangke nyidra pusakanipun Koko Prabu. Ah, mesine ngono. Terus semena wonten dawuh Kenthonga yen to ana maling nang negara Pancala. Nggih, ngestaken dawuh Koko Prabu. Wah, wah. Gancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Nuwun ngapunten Maha Guru, sesembahan kula ngaturaken bekti kula kunjuk ora susah dadak kowe ngaturake tembung Guru lawan Arjuna kabeh mawus lalu mangsa Srikandhi. Inggih. Ya mung prapaning Janaka apa kowe isih kelingan? Kowe isih kelingan Duk nalika semana kowe bakal bali marang negara ing Pancala. Kowe tau-tate janji kelawan aku yen to kowe ora bakal lali marang Janaka lan kowe uga wis nampa marang apa ingkang dadi usiking ati ning Janaka. Tobat. Lajeng sanipun Kakang Mas kados pundi?
sayembara sumebar waruta saindenging jagat. Sapa ing ngeduga bisa dandani sarta mbangun taman Mairakaca bakal mbok ladeni sarta kowe bakal swita marang pawongan mau. Srikandhi Janaka marang bakal neter ketrimaning urip mbok menawa Siti Wanci lan wis nekani mangwakyaning mangsa kala. Srikandhi kudu tiba ning pangkoning Janaka. Tobat. Menawi to mekaten monggo latri nyobi ndandosi taman Mairakaca Raden. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wing asepi sigra sedakep Sang Arjuna nalika semanten ngrapal mantram sakti meminta panguwasaning dat kamurwing dat emot bilih kinantenan pusaka dening Kang Eyang ing Saptawarga Begawan Wiyasa wujuding sela mapuru sigra sinebar madyaning taman Mairakaca kalaning jagat gawaning para dewa. Taman ingkang bubrah slangkrah satemah bali pulih kaya wingune tanana godhong ingkang gogrok saking wreksa tamaning Mairakaca. Ngantos kaki akala sing manah kula Raden. Mboten nyinten babar pisan bilih paduka ing saged ambangun taman Mairakaca ingkang risak. Satemah wangsul kados wingi uni. Srikandhi. Apa ingkang mbok ucapake yen nganti ora mbok lakoni aja takon dosa. Wanita bakal epeh asor derajate yen toran tepi marang perjanjian ingkang wis nate diucapake. Masraken jiwa raga paduka dhateng paduka Raden Trinanipun paduka Kakang Mas Raden Arjuna ingkang saged ndandosi taman Mairakaca Raden. Maling. Indah-indah nek wataking Panakawan. Maune merem kok bareng ana. Ajang teka kok do jenggel. Kek cangkeme do bengok mulang maling. Ayo kesel ya Den. Kesel iki kabeh ya ngrasake kesel. Ora sak penakmu dhewe. Maling. Maling ulun, ngetan ngalor. Wah. Rida mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongsa tetekaya butula iki ana nom-noman mlebu jroning taman katon nggonmu bingung kowe sapa? Inggih nuwun ngapunten Raden nek paduka ndang kalian kula menika menapa menika nganu ora ana anu iki sapa? Kula menika Nayaka ing Pancala. Inggih. Kena apa mlebu jroning taman? Alok ingkang kathah wonten Pandum, wonten Duratmaka. Tumuli kula ngrendani kiwa tengenipun negaring Pancala ngantos mlebet ing taman menika Raden. Apa pancen bener ana maling? Inggih. Lah terus kowe endi kancamu yen to kowe bakal ngoyak maling? Kula menika namung ijen. Kena apa kowe ngoyak maling teko namung ijen? Ora karo kancamu. Amargi kula menika sampun beto pusaka ing sakmangke badhe kula tamakaken wonten maling ing wantun kirang ajar wonten negaring Pancala. Pusaka apa? Menika pusaka kula. Pusakamu iki. Inggih. Mara coba kaya ngapa? Pusakamu Nayaka ing Pancala. Inggih, monggo Raden kula aturi nampi. Menika pusaka kula tilaranipun sawargi eyang kula. Ngendikanipun tiyang sepuh kula menika pusaka ing ngampuh kagila-gila. Kuwi wong nom-noman nanging goblok. Ora iso nyawang pusaka ing ngampuh lan ora. Lho. Tegesipun menapa paduka paring dawuh mekaten? Pusakamu iki mung barang rongsokan.
ora duwe daya apa-apa. Panjenengan sampun ngina lho. Kula aturi mas paosaken bedoripun menika murup kados mekaten kok. Pusaka mboten gadah daya menika lajeng dasaripun menapa? Ora sah nganggo dasar-dasaran. Yen kowe ora percaya, nyok pusaka iki tak jajal tak tutuke raimu. Kowe ora bakal tekaning pati. Wah, panjenengan kok awon sembrono. Iki nggo jajal pusakamu ampuh apa ora? Waduh! Modar den. Ya Petruk pancen kuwi ingkang ndak jarak. Lho, kok dijarak pripun? Ngerti yo. Maling mau yo menungso kuwi. Lho, sebabe iki pusaka Alugara kagunganing Koko Prabu Mandura. Kok digawa nom-noman kuwi teges nom-noman kuwi ingkang nyolong pusaka Kyai Alugara. weh lah sampeyan pancen pinter tenan kok. Maling kok ditakoni dipateni. Iya, pancen mengkono. Terus niki pusaka bakal tak aturake Koko Prabu Puntadewa Panakawan. Nggih Koko Prabu. Kowe lunga menyang endi Yayi? Teko ora nderek lawan pun Kakang. Sowan Kanjeng Hyang Wiyasa. Lah kok dadi sowan mung ndotong-ndotong pusaka Kyai Alugara. Mugi dados ning kawuningan Koko Prabu nalika semanten kula nedhengipun dandosi Taman Mairakaca. Taman saged wangsul pulih kados wingi-uni. Dumadakan wonten pandum ingkang mlebet wonten telenging taman beto Kyai Alugara. Tumuli maling menika kula wau kula pejahi. Lan pusaka menika badhe kula aturaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Mbuh bener mbuh luput. Aturmu ingkang mbok aturake kelawan pun Kakang durung bisa mangerteni bener lan lupute. Krana apa? Pun Kakang pancen krungu yen to para kawula lan Ayaka Punggawa Pancala padha alok ana maling pandum ingkang mlebu jroning kedhatoning Pancala. Nanging bisa uga kowe ingkang dadi pandum, kowe ingkang dadi maling. Tumuli kowe gawe pati ning sawijining perjurit ingkang mbok akokake maling. Satemah kowe luput saka Pandakwala. Janaka ngerti ya? Nayaka sing wis mbok pateni mau ora bakal bisa menehi atur apa-apa jaran wis tekaning pati. Kanthi cara mengkono apa wae pawadan sing mbok gunakake kabeh mau tumrap aku ora bakal gampang percaya. Mula pusaka Alugara kuwi ora bakal ndak tampani mungko mundak kowe bakal nggunakake tembung rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Mangsa baranggonmu ngundurake pusaka kelawan kadangmu Mandura. Sarta mangsa baranggonmu gawe pawadan mbuh bener mbuh luput sesuk etungane karo sing kuwasa Janaka. Kakang Mas, kenging menapa malah kula dipun lepataken dening Koko Prabu Darma Kusuma. Nyatanipun pandum ingkang kula pejahi menika nyidra pusaka Alugara. Wah, kaya ora ngerti watake mbarep. Mbarep yen ora weruh kasunyatan, ora weruh lelakon saka paningale dhewe, ora bakal gampang percaya. Nanging lajeng kados pundi anggen kula badhe ngunduraken pusaka. Malah mangke kula kadakwa ingkang nyidra pusaka. Jernyatanipun sak mangke negari Pancala geger wonten Duratmaka ingin nyidra pusakanipun Koko Prabu Mandura. Kowe manut aku apa ora? Inggih kula nderek Kakang Mas Werkudara. Yen kowe manut aku nganggo caraku ngene balekke pusaka,
Lan iki kabeh dadi pancatan gumno keteketan sedyane. Kersanipun Kakang Mas kados pundi? Petro, Nun. ngematke. Wah. Dram ki ora menggo ngantem, Tro. Nggih, nggih. Ngapunten Durung. Nek keri dadi adegane ending ngampang. Nggih, nggih, ngapunten Durung. Segala panjenengan. Jara Janaka ing napa? Kenthonga. Kenthong pripun? Janaka mati bengok karo kenthong Janaka mati mendhet tekan kene. Nggih. Weh, Ndara Janaka seda menika, Ndara. Loh, weh, Werkudara eneng apa? Werkudara eneng apa Petruk bengak-bengok? Janaka tekane mati piye? Wah, Petruk bener. Janaka mati ning papan kene. Aku teko karo Petruk, Janaka wis ora ana. Malah ning papan kene ana pusaka iki ora bangling Alugara. Lho, lah iya. Lah aku kok iki pusakaku. Pusakamu iso ning kene. Dicolong maling. Malinge sapa? Kowe ndakmu Janaka maling. Wah, Janaka ora tau nyolong jupuk. Lah kok dadi kowe ndakmu adhiku lanang nyolong pusaka Alugara. Malah Janaka ora nyolong ning aku duwe Pandhawa liya karo kowe. Lho, Pandhawa apa? Janaka mati ning kene mongkono pusaka sing mapan cedhake Janaka. Pusaka iki jenenge apa? Alugara. Pusakane sapa? Baladewa. Kowe sing mateni Janaka. Werkudara ora ngawur. Aku kehilangan pusaka Dawa mati. Petro, Nun. Baladewa dibondo. Nggih. Ayo kangane, ayo. Petruk ora edan iki arep saudara. Wis ngono rak selesai. Werkudara iki karepe piye aku kok dibondo Petruk piye? Tahanan kok omong-omong. Tahanan ki nggawa pit, nggawa krondong, nggawa nguwuh. Ora. Semangkian tahanan kok gleleng. Ayo kita juga. Werkudara edan iki aku dibondo iki. Werkudara mbok aja kaya ngono. Kok Prabu Mandra ki goleki pusaka. Nyatane Janaka mati. Ana pusaka ning kene. Ora usah dadak nganggo alasan Pancala eneng maling. Cetha ming dienggo pawadan. Baladewa ngene wis mateni Janaka terus etok-etok pusaka ditinggal terus aluk eneng maling. Kok seta ora ngawur. Ora usah ngewangi adine. Oh, diar ora. Adine ya jelas ngewangi. Ayo arep ngendika apa? Iki mau pancen pusaka ilang tenan. Ora mungkin pusaka kok ilang sapenake dhewe. Pusaka iki nek iki pagedongan pusaka kok ilang. Ha iki mesti wis pidak jempol, ngethek seragon, nebu sak uyun. Lho. Niku wong loro niku. Ora trima Janaka mati. Ning Kaka Prabu ora mateni Janaka. Rasa dadak nutup-nutupi. Kowe nutup-nutupi tak katutke dosane tak aturke Pradata Adil negara Pancala. Ratu Ndrawati, Ratu Mandura. Wah, gawe pepati adine Werkudara, utang nyawa, nyaur nyawa. Kok sik to, aja kesusu. Saiki ngene, Janaka tak uripke Kaka Prabu walana. Durung iki dhisik. Kondak ngapusi. Heeh, Kresna iki gayane ngapusi kok. Ketoke ratu ning gayane ngapusi. Kon nguripke sik. Ayo duripke. Tak uripke Janaka mesti urip durung pinanci tekaning pati. Ora usah kakean gunung duripke sik. Yo. Arjuna Kulunten maring adang. kok sira tekaning pati mau kena ngapa? Ndur. Lho iki rak jenengane kowe urik to. Janaka tak takoni kok ditothok terus kon mundur. Ayo ben iki. Basite nang kene kok. Inenggo Alugara gawanen.
Lah aku iki dibondo. Itu Nun, tujuni. nggih. Remisi. Sampeyan divonis 3,5 tahun. Lagi nglakoni sedera to? Iya. Remisi. Mergo sregep ning Guwangwuh. Yo matur nuwun wis. Wis nenggolo lalu goro gak kemene. Ayo nyo. Oh, kok mrene. Wis. Ora janjane aku tak takon karo kowe Werkudara. Janaka kok mati ki nang apa? Walugara. Kok iso kena Alugara? Ya pancen tak tutuk. Lah tenan to. Lah senengane kowe iki beda karo wong tuwa. Pancen iki dadi pancatan. Nggonku ketekan Setyani Arjuna. Ora wis kelakon bandani Taman Merakaca. Lah kok sami mlumpuk wonten mriki, Ger? Ana lakon Pancala klebon maling. Malinge wis kecekel. Sing nyekel Janaka adhiku. Oh, ngono. Iya. Maling nyidra pusaka Mandura Kyai Alugara. Janaka sing iso nglebet Kyai Alugara. Lan dadekno pangertenmu. Janaka sing iso dandani Taman Merakaca bali pulih kaya wingi uni. Ateges sayembarane Sri Kandi wis